Ketanggur bantating ati. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Paing tanggal 24 Juli taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 13 ayat 18 tekan ayat 23. Para sutresna PLM kinasih, nate panjenengan darbe pengalaman orang ngepenakake rikala aweh pitutur utawa elik-elik marang putra, wayah utawa bocah cilik liyane. Boro-boro tumungkul mari kelu asrah kaluputan, ananging swalike mlayu karo ngiwi-iwi, nyelelek utawa mbantah sakecap adu sakecap. Kuwi pratandhane panjenengan nembe ngadepi bocah-bocah kang atine bantat alias ndablek, tambeng utawa ndugal. Ati kang bantat yaiku ati kang mendhat ing pitutur utawa suthik nampa pamrayoga becik. Ati kang bantat nggambarake wong kang gugu karepe dhewe, sombong lan ngremehake liyan. Ing babaran ngenani pasemon bab panyawur winih waosan dina iki, Gusti Yesus njlentrehake gegambaran winih kang tumiba ing dalan utawa lalahan bantat marga saben dina kaidak-idak wong liwat. Winih mau tukul sawetara wektu banjur mati jalaran oyote ora saguh nembus bantating lemah. Malah kepara winih mau ora kober mrajak merga tukulane kepidak-pidak kang liwat. Kahanan saemper uga dumadi mring wong-wong kang atine bantat utawa malah mbantatake ati. Ati bantat isih bisa diolah didandani sauger kang duwe ati bantat sadar mring kekurangane banjur dandan-dandan diri. Ngrasuk andhapasor lan buka ati kanggo ngrungokake wewarah lan pamrayoga becik. Nanging rikala wong wis mbantatake ati, wis ora ana dalan kanggo tuwuh tumangkare sabdo. Ati bantat bisa uga marga kena pengaruh ala saka liyan. Ora sethithik wong kang banget prasaja lan tulus ati dadi pangane wong-wong licik culika. Wong-wong mau padha mengaruhi kanthi nyuci otake wong becik saengga suwe pribadine ngemperi wong kang nyuci otake mau. Wong Parisi lan para litoret umpamane, wong-wong mau padha mengaruhi lan nyuci otake wong-wong tulus prasaja kanthi nyebarake warta menawa Gusti Yesus wis owah pikire kang slupan demit utawa migunakake prewangan Beelzebul jroning yasa pangeram-eram. Wong-wong kang kepangan krenae para litoret lan wong-wong Parisi nadyan weruh pangeram-eram ya ora bakal gumun kepara nyenges wong nganggep pangeram-eram mau pakartine piyala. Nadyan krungu piwulang becik, wong kang kepangan pengaruh para litoret lan wong-wong Parisi uga ora padha tumanggap jalaran nganggep piwulange Gusti Yesus kawetu saka tutuke wong kang ora genep alias wong edan. Para tresna PLM kinasih, jaman modern iki akeh perkara kang ndadekake sabda dalem Gusti mligine sarta pitutur lan wewarah becik mendhat saka ati manungsa. Sepisan wong tansaya egois. Kapindho, wong luwih nengenake pamonane kabutane donya kang asring kebak dura lan culika tinimbang kabutuhan urip mangarep kang kinantenan sikap jujur, wicaksana, kebak pangendalen diri, jejeg pangrasuk prinsip bener lan tumindak adil. Katelu, gempuran media komunikasi mligine hiburan-hiburan ora sehat kang katone apik nyenengake ndadekake atine wong sithik mbaka sithik ngadoh saka sabda dalem Gusti. Pungkasan maneka warta apus krama utawa hoax kang rinakit banget ing becik ndadekake wong kelangan mbedakake endi sing becik endi sing ala, endi sing temenanan, endi sing mung lelamisan. Muga kita kejaba waspada nyikapi maneka bebaya saka njaba kang bantatake ati, nanging tansah tinarbuka mring karya Yang Roh Suci kang sacara roh
lan liwat pepodo ndangir gawe loing ati. Suwawi sami munjuk kunjung aswa dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados mlebuga sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.